Mas Pandu sing ngendang Jaipong sik, Mas Pandu kene. Oh, nyogone. Gegarane wong akrami. Ayo, Du. Ayo kuwi ngelingke karo Niken karo awakmu. Jenenge wong arep omah-omah delok pasangan iki ora bondo, ora rupa. Ora rupa. Sesone dibehel ben untune iki rata. Untu ora jangkem dibehel. Kuwi iki rek gawe untu anyar to. Kolu. Kuwi lho bojang meneh. Ceklek untuku. Kangge mangan kentaki. Untu. Oh, sesuk trauma karo kentaki. Ayo nanti kali. Siap. Karo gantung Niken kuwi lho ketoke ngandani calon bojomu. Apa? Ono wong lanang gandeng wong wedok stane ngene iki. Kuwi jenenge jaga. Joko ki ngene sing gagah kok ngene iki. Heh, Mananda wis sakit ya. tak garepi ben tukel loro. Dene kan sakit dek. Alah. Kene tak tungkak. Gegarane wong apa? Oh, ayo. Gegarane wong akrami. Sebab gandrung iki mripatuk merem. Nah, Maju. ayo. Tutup bondo tutup rupa. Kowe iki gandrung apa kaya tukang sing nyabrake mobil kae? Piye to? Ya sing luwes sing mesra. Mas Gareng, sampeyan aja nyepelekke nanda. Apa? Iki bos, iki Bos. juragan. Juragan apa? Nggih. Jenengan nek kepengin entuk hadiah saka nanda, Apa? nek nembang aja diregoni. Oh, tenane. Iki juragan ning omah ning gosong asli juragan. Asli. Ora tak regoni. Awan-awan kula menika pengusaha muda, Bapak Ibu. Ya. Oh, pengusaha. Pengusaha apa? Ora tak ganggu ning aku dikeki ya. Nggih dikai ibuke juragan, anake ya juragan. Matur nuwun. Penerus Ibu. Terus ibu. Juragan apa tadi? Kowe ning omah usaha apa? Kula sadian kijing, Pak Bu. Apa? Kijing. Ya gonen dhewe ngono. Dikeki kok mah ora sudi. Ora tuku. Ora sudi. Ora tuku ya ora iso ngrasake apa ana mayit gedhe. Wah kijinge kok nada. Loh, komplit kijing enek. Kijing, mori, kapas, kapur baru, sabun, ciduk, anduk. Ora tuku, ya ora nang. Ora tuku gratis Pak Bayu. Ora tuku ya percuma wong aku ya ora iso ngrasake. Masa belas gak Tapi itu ngrasake. harus dibeli Mas karena lek jagani lek sak wayah-wayah ngono lho Pak De. Nah. Aku tak golek grup liya wae. Ora njagani. Sewayah-wayah nek katoke suwek iki lho. Wong dikemuli anget kok mboten burung. Dikemuli angkat jare. Ayo. Ning tenan asli dek iki bos kijing tenan. Nggih. Kowe iki bar bathi lho kan. Bathi kula. Ketoke cilaka ning bathi. Nggih. Napa meneh pas corona niki kok sedina wong 5, 6. 8. Berarti mengharapkan virus nih iki. Ya aja lek iso. Kowe kijinge sing dipajangi tabrak wong. Apes. Kijing gak payu suwe lek kaya tabrak wong. Waduh. Min. Ayo. Mboten jaman tumbasi, Pak De. Amung ati pawi tane Ya dirayu to. Lah iya Kaya sing piye ndek ben ya lho. ora. Kok sing ndek ben ya lho, Dik. Dik. Pilih sepatu apa kendang? Bolone no. Iya. Mboten. Iya. Luput pisan Akan sempat. kena pisan yen gampang luwe tanganku wanyep gampang edan wong Iya. laras yo yen nangel Tanganmu anyep. Tanganmu anyep. Nggih anyep. Hati-hati ndang cepak kijing lho. Ojo matiku keri. Angel Ya wis, ya wis.